ta? Sugeng siang, piye kabare, Cah? Oh iya, Nduk, tolong jupukno bukuku mau ning ruang guru mau aku lali. Oh, nggih, Pak. Pak, pripun? Oh iya, Nduk, pun. Jangan lupa. Nggih. Ayo rek dibuka tugasnya sing minggu ini. Jajah, wis kaya mulai iki. Pak mulai hati-hati ya. Nggih. Yes, Assalamualaikum. Hati-hati, sikile. Iki mang. Mbak, pripun? Apa nih saya sakit? Lho panjenengan sinten? Kula wau sing mboten sengaja nabrak. Dene Mbak, ngeluh Kula ta. wau menggok terus mboten sengaja kesenggol. Ikuti su tolong. Saya. Oh, sik. Ndang to, ya Allah. Ya sik sabar. Kaki sakit gak? Nggih, Mbak, niku wau koyo kecepet deh ten mriku. Ikut nang rumah sakit ta? Bapak Ibu kula kerja niki mau Mbak, dereng wangsul. Ya Allah. Itu kamu yang di sini. Interne mantuk. Nggih po niki mboten saged lampah nggih rajoke. Mbak panjenengan bonceng niki nggih. Engke kula malih temene kula, ya ringkaki kula. Betul, montore niki. Nggih. Iya iki. Diobati di omah ae ya. Nggih. Langsung sak niki. Ayo. Ngapain sing ndi, Mbak? Niku dalemen mangke balik desa mlebet ngaler. Oh iya. Celak kok Mbak mboten tebih. Ayo. Saya sakit gak? Sakit. Bapak ini nggih, dereng wangsul jam sak. Iki mboten prek sorien.
Mboten Mbak, pun kula mangke ngentosi Bapak Ibu riyin. Kula sak enek acara mboten napa-napa kula tinggal. Mboten napa-napa Mbak, mungkin kula kali rencange kula mawon sing Mbak turi niki. Panjenengan tinggal mawon mboten napa-napa. Ini damel mengke pesta ya. Mboten Mbak, mboten napa-napa ya. Mboten napa. Repoti. Nggih, kula tinggal Matur nggih. suwun nggih. Hati-hati ya, Mbak. Atas. Aduh.